kaya ngenteni silming pawo gabus kumambanging Sila Kresna. Anakmu anakku Petruk karo adimu Bagong tak kongkon neng kayangan kok ora mulih-mulih. Ampi dislameti wae Pak dianggap mati. Iki dulur tua kok omonganmu ora kepenak. Karo kakangne kok karo adine kok kaya ngono. Lha witekno nek diutus ora sowan ora sowan-sowan mrene. Monggo ya mingkon yileh gamelan rukono ta ora jane bapak iki areng apa ta? Aku arep ngresmekke papan wisata sing mapan ana ing Karang Kadempel. Ya kuwi Karang Kadempel Edupak. Ingkang wis dadi sarta. Iki arep tak bangun saya apik saya becik. Wah, luwe prayoga kuwi, Pak. Mula arep ngruwat aku ben supaya slamet. Weh. Kowe engko tak dapuk. Nala gareng kowe gender wah nggih arep ming nek ora kowe sing gender ora apik mengko nek Petruk wis gawa gamelan tekan kene Petruk ben ngendang wah Petruk ini pancen faking ngendang kok kaya tak mengko Bagong ben ndolopi. Bagong ki ra iso nabuh apa-apa. Ben dadi dolop mengaku ki nek ora didolopi ora gayeng. Oh nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nala Garing. Pancen iki sejatine ora kok gara-gara. Ning kanggo nyambung laku. Mula nyuwun pangapura nek aku ora ngaturke tetembangan, ora ngaturke lelagon. Ning pancen tak nggo nyambung cerita mau ngarep. Nek ora Semar tangeh lampun iso nglakon. Nggih, Pak, pancen bapak niku ngolah alik lakon iki pancen yo pinter. Ya wis pokoke betahe disuwuni karo sing ngamengku gati supaya Semar mbangun Sinduku Suma Edupak. Monggo iki golek ning buku apa wae ora ana nek ora digawe dhewe. Pancen yo ora iso. Pancen sak jatosipun sak menika ringgit purwa menika dah saged nuruti dhateng menapa kemawanipun para penonton kemawanipun para masyarakat. Wonten ingkang ngersakaken lampahaning ingkang pakem wonten ingkang boten pakem niku yo kudu diaturake kanthi lega-legawaning penggalih. Bener, bener. Perfect. Apa sing tak omong iki perfect. Perfect iki apa ya, Pak? Perfect iki metetek. Edan ora. Ora dong. Perfek kok metetet. Wis kaya ngono kuwi sak ngertiku wis ngono kuwi. Mula Kang Sangga kuwi Bagong, anu Garing. Ora taya kowe. Aku ki lam-lamen Bagong kok ora sowan-sowan iki dadi nyebut Garing kowe kleru Bagong. Kok ngene iki rasane wong tuwa nek kangen karo anak. Wong nggih. Bapak ora kangen kali kula. Kowe iki ya tak kangen ini gak ada rupamu elek aku. Ora tau kangen karo kowe. Wedian bapak iki pancen. Omongane sok nyelekit ning nek ora nyelekit kok udu Semar. Mbok ya mesem merengut bedae apa. Apik. Yeah.
kugek-kugek sak dolito emel emel iki ora pangling kaya kakangku sing tak tresnani. Kakang Togok. Iya, Mar. Aku sing tekan Karang Kadempel. Karo Mbilung. Adik. Aku sing tekan Karang Kadempel. Gareng aja pisan-pisan wani karo Mbilung kae makmu gedhe, makmu kiper kuwi. Pecicilan ora ning omahe wong kok jingkak dibupak sisan ora. Sabar lurung, anake Semar karo awake dhewe ora ana sing seneng. Mesti ngerampok, mesti njaluk. Nenek sak gedagan iki aku tok jaluk ora duwe reng. Sebabe apa wae? Aku suwe 200 sabrang wis ora ditampa. Mula aku iki karo Mbilung iki dalam rangka. Waduh, kata-katane dalam rangka. Ya ming golek lipur ati kangen karo adiku lanang. Mergo bapakmu wira adiku. Mula aku sowan ning Karang Kadempel. Wah, ya syukur, Pak. Ya sa ora-orane nek kowe ngaku adik karo bapak ki ya ora ming kosongan. Ayo nggawa gula apa-apa, apa teh. Lombok tok plotot nek aku duwe. Aku wis ora gablek apa-apa. Aku kuwi tikus mburi ki didol wae. Jangan macem-macem ya. Jangan sembarangan. Ini manusia ini. Omongane ini manusia, manusia ora sabar. Omongane anake Semar iki kabeh kaya ngono kae. Rasane dadak digagas. Ora iki kok anakmu sih. Siapa itu? Kok ada yang ngesok ke sendok pirang-pirang? Wah, yang ngerungok ke wong kono-kono. Si Petro karo Bagong kok ora katon. Kakangku cah bagus. Sejatine aku kira duwe sedia to. Sedia apa? Sedia ya kuwi ngerti dhewe. Ana ing sisih kulon Karang Kadempel kae rak katon rame banget. Kae papan wisata kanggo kawula masyarakat sak Karang Kadempel. Pokoke nggonamu apa? Iso. Oh, ya syukur mar nek kowe iso mbangun kaya ngono. Ana karaoke ne ora? Wong tuwa kok senengane sing dialap kaya ngono. Aku lagi seneng ajar nyanyi. Ora kena. Iki wong gerangan kok aneh-aneh ora? Ya ming ngomongi kae papan kanggo nggare-nggarati kanggo nggare-nggare penggali kawula masyarakat sak Karang Kadempel ning iki pancen aku duwe niat ngresmekke kanthi cara papan mau arep tak ruwat ya kuwi aku bakal mbabar clear tegese aku bakal ngaturake pasugatan ringgit isih kurang ora wiyagane men isih kurang akeh. Nek entuk wong kuwi ya ngerti dhewe nek aku kuwi baut ngempul. Weh. Iki ngempul wis entek kempul pira? Anggere ngempul turu, ngorok kempule kolu. Turu ngorok kempule kolu. Ning ya tak melu. Andil. Mbonmu ngresmekke. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ning iki aku rak duwe penjangka lho. Penjangkamu apa? Gandeng aku kira gablek. Ya kuwi ubo rampe. Mula jane Petruk karo Bagong iki tak kongkon ning kayangan. Lho. Ngopo? Sowana dimu manik moyo. Lah terus wigatine? Nyilih ngambil gamelan Lukananta supaya rancak. Ning kok wis pirang-pirang dina iki kok ora bali. Saya suwe atiku saya kumesar kaya ninggal jejabang ana ing tepi ning Balumbang Kakang Tejo Mantri Semareka Den Prayetna Samuriris Eko Balik Ong Di
Widyani Gandayani Krisna Purnama Sasi Gilar-gilar ning tengah latar milang lintang Bima Sakti ing mar piye Kang Togok ora ya ora pangling karo watake manik moyo anane kowe karaku nganti wujud kaya ngene kira mergo digawe karo manik moyo lah nek nganti anakmu Petruk karo Bagong kumengko kesrimpet kesandung perkara karo manik moyo mergo manik moyo kae nadyan wis dadi dewaning Paladewa ning isih sok kesasapan watak Angkara Budi Candala ora iso mingkuh saka watak sombong umuk sesongaran lan ngangah-angah kepengin dadi wong sing disembah dening para kawula sak jagat. Mula nek nganti kowe kok ming meneng-meneng nang omah lenggan sila tumpang kendangan dengkul ora melu mikirke karo anak-anakmu. Ya nek anakmu Petruk karo Bagong ki ora kesonjo mboyo nek nganti eneng apa-apa digawe karo manik moyo sing kelangan dudu sapa-sapa ning rak kowe dhewe sing kelangan. Lah kok dadi leres ngendikane Pak De Torong menika. Sabar, sabar. Nekke Pak Dene kok Torong. Nek nganti Petruk kali Bagong teng kayangan digawe rekoso karo Bathara Guru luwe-luwe. Nek nganti disirnak kare Bathara Guru lho, Pak. Bathara Guru, nggih Bathara Guru. Sinten sing kapitunan? Sinten sing ajeng cilaka? Wah, lah kok dadi gumregah pikirku. Nolo gareng kowe tunggu karang kadempel Kakang Tejo Mantri aku titip karang kadempel karo Mbilung Reksanen aku tak nanjehke karo manik moyo anak-anak nendi ya. Malah entuk gawean. Madang urung, Pak De. Ayo urung. Ya, lah wong jeneng kuwi Abdi Ratu Sabrang kok madang kok urung anu ya ini kok nganti urung madang. Pak De mulung madang urung. Belum. Belum. Baru cemilan. Ayo do madang yo. Apa ana apa? Weh, padake wong tipis. Hae, segane cedhing. Lawi lemari. Kana paranono. Cai duan ora ana apa-apa kok. Aku muni piye? Segane cething lawi lemari. Nek tedas klethaken. Setan ya ora. Karo Pakdene kok kaya ngono. Ya ora, ora Pakde, aku sayang karo kowe kok Pakde. Wah, sake mendosol undangan. Undangan kok biru. Kuwi ana sing ngabang barang kuwi. Nek kene 100-100 Pak Dhe. Lho ora tenan to. Madang ora? Madang 100. Ngombe tok 50. Kok larang men. Karang kadempel e padake nggo namu. Apa-apa wis maju, apa-apa larang. Gotot piye? Apa? Gotot. Ora iso ngarani. Wis yo, rasa kokian gunung tak dereke Pak Dhe gratis, gratis aku ki. Anak sing ngabekti karo wong tua kok tak dereke gratis. Saya bagaimana? Mangan lemah sakarmu. Yo aja milung ki yo kancak. Yo gratis kabeh iki mung guyon ora sembro, ora kok tenanan. Tak sugata sak senenge Pak Dhe ning ngancani aku ngenteni bapak bali saka kayangan. Yo tak rasa kuwatir mengko tak anu kancani reng. Heeh. Yo. Oh,
Om yang ambrengeng kati karunaning kaswase Mastu nomo sidam sekarang bawa nolanggeng Petru wonten dawuh Bu Kulun ojo kaget ulun ingkang mitulung ingkang lawan jeneng kita duk nalika kita manjing wonten kawah candra dimuka inggih malah kula dereng ngaturaken panuwun kan Bu Kulun Sang Hyang Bathara Wenang kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa kepindhan Bu Kulun mboyo ora dadi ngopo Petru Bagong dalem ulun ingkang mitulung iki kelawan jeneng kita saka kawah candra dimuka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka Iwang Adi pukulun Sang Hyang Bathara Wenang sampun ngentasaken kula saking pasiksan kawah candra dimuka iya Bagong mboya dadi ngopo nun mboya dadi ngopo Mbuya ya to? Ora. Hah? Ora, ora dadi ngopo dadi mbuya dadi ngopo. Wah, basa dewae angel. Ha iya. Pukulun, ulun, kita mbuya punapi. Punapi apa? Punapi gledekan. Ak tonyo munter ndasmu. Luar kakangne kok kaya ngono to. Oh iki apa-apa tok rungokke tok omongke. Punapi iki apa? Punapi iki apa? Mbuya dadi ki ngopo? Mbuya dadi punapi. Ngono. Oh nggih. Bagong, dalem punapi. Lho. Pukulun, heeh, pukulun karang kuwonak wale. Anane kita lawan Petruk ulun tulungi. Sarta ulun papanake ana ing ngundarandir bawana. Merga ulun bakal paring sewiji-wiji kelawan jeneng kita kula terus ardina iwine kula ditandur nang dasmu iki kok truk iki kayangan cangkeme sing ambil lho kandha soalnya kowe iki ngayal goblok turu ngayal ora asik ya ora asik ngopo kok ngerti-ngerti njur asik iki para widodari pikantuk bakmi ha iya ora masalah berarti gledekan mburi mau truk grumbyang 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 ati-ati metu pecungul pecungul piring Bagong dalem kita aja sembrono
yen nganti kita sembrono nyawang kang ora-ora kayangan ngundaran Dirbawana kuwi kebak walat apa kita kepengin wuto ampun punape Bukulun Bukulun lo namung mboten sengaja Bukulun iya Bagong Petro wonten dawuh Bukulun ulun jarwani jarwani sapa Jarwanto Jarwanto jarwani jarmiyem platrae gak dong ojol Jarwani ku ulun kandhani kok Jarwani kok kula warga ra. Angel tenan aku ora paham nangkap kata-katane Bukulun Sanghyang Bathara meneng. Merga ulun darbi wahyu. Oh. Wahyu Bukulun? Iya. Kang aran Wahyu Pamong Praja. Oh. Satpol PP truk. Ya Wahyu Pamong Sejati. Oh, Pamong Sejati. Iya. Sapa to ingkang wajib nampa kejaba amung jeneng kita apa no kawan Petruk merga ngantraning Gareng Petruk lan Bagong kuwi ingkang sayekti dadi pamong sejati mau mung Petruk kelawan Semar. Oh ngrungokke rawe. Aku jalukke Wahyu to, Bagong. Yen kepengin Wahyu iki isih ana sisa siji. Wahyu ingkang urung ditampa dening titahe ya kuwi Wahyu Nelongso utama. Niku kekuatane menapa, Lur? Yen kita nampa Wahyu Nelongso utama, selam sajroning sak suwining urip kita bakal urip nelongso kanthi ora ana pedhote. Pun mboten kedurungan Wahyu mboten patheken. Mane entuk Wahyu Nelongso utama mbok ya wis. Sawise kita nampa wujuding Wahyu Pamong Petro mengko kita ingkang kudu ngapokake Bathara Guru. Sanipun wong nyatanipun kula menika kawon lan para dewa. Nek mboten panjenengan bantu, kula tangel amun iso gawe wiranging Bathara Guru sing pun gawe sengsara kula kali Bagong. Ulun ingkang bakal gawe srana sing wigati kita tampa dhisik Wahyu Pamong Sejati iki pun kawan Petro. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lirik kencang risang mawe gandrung. Ing menawi telah mengaten kula namung kantun derek Bukulun monggo latri maringaken mara gage tampan ana pono kawan Petro. Dewa-dewa sukata wis manjing ana nganggo kita apa ana kawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, iya siki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk Wahyu Pamong Sejati. Luar biasa. Heeh, biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe, Tru. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Tru. Gledekane liwatne to. Heeh. Kok wirawi iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru Petruk lawan Bagong. Kita padha megengo napas uluning bakal nyebdo lawan jeneng kita apa ana kawan sak karone. Wujudipun menapa Bukulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun pun kan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung ing sigra megang napas pono kawan kekali tanggaping gati sang iwang asih prono iling-iling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana
ilang wujuding kula Petruk semono kula Bagong satring Madukara miwah satring Jodipati dadi kaget kadrokasan kula Petruk kantong bolong wau. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulukir moyak mayik ing kita wis salin wujud pono kawan kula wujud menapa wulun Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh Dok. Hmm. Delok nang aku, Dok. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara ape-ape kok minggu walian Bagong. Diamput kae ngene. Pono kawan, wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara slamet sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Aneh kleru. Sudu ya ya Arjuna wonten maring dawuh kulun yen Petruk memper mergo swarane tiru sapa-sapa bisa Arjuna wonten maring dawuh Raharja sak prapta kita tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula kemarin kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk kulun. Durung. Ngampet tambegan kit mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jeb. Werkudara. Aku nyebute piye, Lur? Kakek wenang. Kakek nenek, kakek wenang. Kakek wenang. Ora jawu-wowo. Wah, iso jeblok wetenge, Lur. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha Raharja sak prapta kita Werkudara. Stres. Tak sapi dayuane kawi tatan. Dur ik sapi kulo. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono, Gong. Wah, sudet. Iya, iya. Ngarep nyudet wae mengko. Kita ulun nutus mekaten bukulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya, lha. Mbok kongkon menyakiti kakekku wadah budalo budal numpah om sit, gini baik Gong iya gue rasa omongan aku sih omongan aku ndak ketoro es role aku ya aku pengen jadi artis ya kok rain tuh omong ya ini ngomong ini sidik-sidik baik. Aiki ngono nek kowe omong konangan kayangan walah merkoso. Budhalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jelampur, jelamprong.
jelampong. Jelamprong kok jelampong, jelampong. Jelampong. Jelamprong. Jelamprong. Ulun mendawuh Kakang Mas. Didawi budal. Nang Surabaya. Suralaya. Suralaya. Ayo bodo budal saiki. Kakek wedang. Aku njaluk pamit. Gua momiti lambutmu ya. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apik. Piye kowe wae terus sing ngomong aku kena kleru terus e. Mitra mekaten mulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nok non ngestaken dawuh nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Eh saya juga menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Ora teku doro kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu. Mergo pegaweanku iki ora baeng-baeng. Aku arep karo pulun Sang Hyang Bathara Guru kakek wedang. Iya, ulun pangestu niki ta ora bakal kalah kelan Bathara Guru. Begitu. Iya, warku Jos. Jalu pamit. Wah, tak matek aji bantuk bodho wis. Drama kumbar. Jalu pamit kakek berat. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Ojo nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampung-rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit. Itu modar ora asem kecemplung ya. Thank you.
mubang mangaruna katinetrane nganggo rapuh rengkat nikara sageter kini dungan ingkung lir wowo sing pinipan coba petoking ayam mono guru aku sing teko mas tu nomo sidam sekaring bawu nolanggeng kakang ismoyo ya wongan menopo kakang dini cengandiko kakang ismoyo rawuh wonten ning kayuwangan nanjih ke karo anak-anakku sakarone atmajani pun kakang Semar ya sinten kakang lakon dadak tambuh apa ora tekan kene anakku Petro karo Bagong sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta gamelan Lokananta tak silih sedilo wae ning Karang Kadempel lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sak karone ora bali iki do nendi anakku sak karone ora bali kuwi do menyang endi nuwun sewu kakang ismoyo sampun ngantos kejoting penggali kulo badhe waloko iya kowe arep jujur piye sekawit Petruk kalian Bagong panci suwan suwan wonten ing kayuwangan nyuwun ngampil gamelan Lokananta nanging trekahipun Petruk kalian Bagong ing nilar tata krami wekasan kula yumutaken mboten ngego tumunten dados dukanipun para jawata anak-anak kula sedayanipun mboten tarimah menawi Petruk kalian Bagong tumindak mboten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing kayuwangan tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra sedaya sami nyuraosaken sarta munjo atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya klepatanipun Petruk kalian Bagong menika sampun mboten saged dipun paringi pangapunten kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten dene putra-putra panjenengan Petruk kalian Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka lah kok iso piye kuwi suram tiwangkara kindhener manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumelku cemrah nyomaratani ing Petro Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa aku kelangan karo anakku sak karone Petro Bagong matimu ora mati sia le kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban nggon mumung kepengin nyuwun ngambil gamelan Lokananta kowe nendi le anakku Petro karo Bagong Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulut kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya ya ulun tampa pangestu ulun tampa panono Janaka kula pun dinggo jimat
paripin daya nuna yang ngasantusan orang kudoro apa dolar josak prapto gitu. Orang kudoro apa dolar josak prapto gitu. Guru, kakekku, aku atur aku bahasaku atur. Iya iya, warku dolorun tombok, pengesulun tanpa nono. Tak gegem tak unyet unyet. Apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabian loro bul. Tembang ngrawat-rawat bin tombok bakul sinambi woro. Kakang Semar badhe gadah damel. Inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel. Papan panging garing-garing penggali poro kawulo. Tumuli utusan kalian atmat janipun Kakang Semar inggih menika pono kawan kulo Petruk kalian Bagong. Nanging inggo sepriki Petruk kalian Bagong boten wangsul dateng Karang Kadempel bukulun menawi dipun keparengaken ing wayah pun Arjuna cemadung dawu. Pono kawan Petruk kalian Bagong sak mangke mapan wonten ing pundi? Yo. Betul guru kakekku. Aku wak suruh nang pitakonku. Petro karo bakone iki. Lepace bedo gulai sopere keterangan. Liwat surat keterangan sing ditandatangani karo Pak Duku. Aku ora terima iki. Arjuna wonten maring hadap kita ulun Jarwani adine Jarwanto nyuwun pangapunten Bukul mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medhar pat kepanasan kenging walating kadewatan ngendikanipun boten kados adat sabenipun ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayewangan. Wah, ojo atun bisa apa wis jenenge ojo atun bisa nyucuk ngucap kang ngucap dadar aku liwat rebakan masal ora dadi apa ya kita omong apa. Wah, Bathara Guru pupine wis presake. Aku ngomongan itu sama pencet Arjuna ngelonton pari ngadau aku tak guneman kelawan jeneng kita bay. Rumong sorat dong lamun guneman kelawan siwar kudoro barombat duko bukulun kita ulun Jarwani lamun Petruk kelawan Bagong samengko ismarapan noneng kalah condro dimuka mergo ulun ingeng paring paukuman ulun cemplung ngako neng kalah condro dimuka. Kakang Mas sabar, Kakang Mas sabar. Sabar, kula atur sabar. Kula atur nyiram mawi tirtaning kesabaran. Wah. Waduh, babar pisan. Yeto. Beto karo Bagong dicemplukke nek kula pernah. Kawat jodro timu. Koko arep dhewe Kakang Mas kula aturi sabar. Kulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Kelan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku arep ngasur. Ngamuk.
aku ya arep ngasur nek arep kabur nek kayangan. Wah, mau udet-udet. Kuku Pancaraka mbojak dire Bathara Guru. Werku Udara Janaka, yen kita arep wani kan panjenengan ulun kita malah keluputan ora perdilu. Kakang Mas, kula suwun panjenengan kendel kemawon. Pangandika panjenengan kelenta-kelentu. Kelera-kelera karo kene sapa? Kula aturi kendel kemawon. Wah. Aku nesu. Inggih, kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wagake. Aku sirnakno babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng pun Janaka guntur geni guntur angin sirnakno Janaka lan Werkudara. Janaka, wonten dawuh. Iya apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wow. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewa lo, regane adikku. Moro mati dening aku, woy. Janaka lan Werkudara. Kok dadi kita digdaya Janaka Werkudara tiyang mboten lepat menika mboten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa apa? Tiyang mboten lepat. Waduh, kruku wong dodol kupat. Saya esuk, saya esuk. Kalau ada yang kegumono no musik, ada yang panik aku kecoba mung tumbuh anik sego. Kakang Mas menika werna-werna. Menawi pukulun mboten saged nyernaken dhateng kula, paduka ing badhe kula damel lengser saking Silaka Ndawaru binangun pukulun. Tiro kawang wang gegono bang sumirat ing metro kowe tak kongkon malah tekaning bati Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah, Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap, tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Wah, Bagong kowe kok mati kok menganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca. Kancaku meng gareng. Iki kepiye?
Semar ora iso urip nek ora ana Petro, ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah kalane. Kakang Semar. Ngopo kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis. Kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa ki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tunggaling jagat ki mung Gusti ngakarya luka. Monggo kowe iki dadi makhluk ing sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak Allah kowe ora diitung dosa, tetep wae diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora sandak tak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemblung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa loro. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek ku arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destwa ning watakmu Candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong iki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok jangan ke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng ka anu Petruk karo Bagong mati neng kawah ora iso bali meneh. Aku mung arep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to guru. Mbok yo nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira boro mbok sokong danane kurang pira kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar. Ingkang mboten tarimah mboten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing kayiwangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta sing tekan kayangan ora ming Ndara Werkudara Ndara Janaka ning Ndara Kresna Ndara Punta Dewa Ndara Setyaki Ndara Gyatut Kaca Ndara Antarja Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kayangan geger. Kayangan morak-marik mergo saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik dadi nalindraning dewa sing becik aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejaraan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel wong nyilih ki adile mbalekke ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balik ke gunane apa aku kenggonan gamelan Lukana to? Kang Kadempel ki ya gableg gamelan. Nek wilane nggo nutuk diasmu iki nek wis. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih kula mboten menapa-menapa Kang. Ha arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan.
aku loro tenan iki. Aku loro ati. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kalian Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo darandaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing nyirep. Stop, langsung do mandeg. Mergo kae do manut karo aku. Menawi ngaten kula nyuwun Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe gesangaken Petruk kalian Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng kayangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar, Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikong Bali Sembodro. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kale sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi ya niki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yo. Kok dawa men. Wah, pancen ora udu. Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbilani Petruk kawan Bagong. Ngiris jemplung aku kacau terima kuang semua. Mangirin. Tak. Ngopo kok tertawa. Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene. Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara Werkudara. Kakang Semar, aku majikanmu. Ndara Werkudara kok ngendika majikan. Syukur-syukur. Ayo do Salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar Salin kepiye? Salin ora Salin tak uyuhi. Tinggi. Nistaken jawi ya Kakang Semar. Ndara Werkudara Salin. Wow. Wow jenggulmu mlocot ora. Gawe Werkudara gleleng ora jamak. Ora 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 ajar dhewe-dhewe kowe. Thank you.
Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru. Tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Undarantir Bawana diparingi wahyu pamong sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udah tuh dhet, ora nduwe kuku warung udah tuh dhet ora. Malah jujur tak ketok iku kune anjen. Ndak mbeler. Ha iya. Dapure Bagong ya. Nek omong sak penake dhewe rumahku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjena gamelan Lukana Panaka Nanta nggih ngestokke dawuh Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka Wulun. Lawerku Doro. Wah. Kowe menengo ta mir kowe iki ngisruh marane ora. Menika arep gelarang e. Wong sujud Bagong kok isih waweh-waweh ora. Kula apa kulun? Wong mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan mergo saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyernake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing ngilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jeneng niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector. Kakang Semar, piye? Gamelan Lukananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel Kakang. Nggih, matur nuwun Manikmaya. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitraning asta ndaramu malah rawuh Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa oh ngono to nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawera akeh. Para kawula sing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing garenggar penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhak Kesemar? Wah, werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen yo tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Heeh. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung nggih kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh.
Edupak. Nek mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lah niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi Lestari Widodo nir ing Sambikala. Jayeng Bawana wiwit sak menika ngantos sak terusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak. Pagelaran wayang kulit pada malam hari ini akan segera dimulai. Monggo, Pak Sun, Pak Sini. Gunungan dari Bapak Rahadi akan diserahkan kepada Ibu Wakil Bupati. Kemudian dari Ibu Wakil Bupati diserahkan langsung kepada dalang kita tercinta malam hari ini, Ki Seno Nugroho. Oh,
Sasongko kumanyar om Mangrenggo rumeng muring manggen ambo siring ing
Helok kang mamas mas moroping langit. Ramyang jagat wetan, moyo-moyo jagat kulon. Dudu soroting sang Hyang Surya Tandha Ramyang Kartika. Sarta dudute janing pandhita ingkang lagi mesu Brata. Ananging dhateng kadya ingkang ginupeting dalu mangke, imbang-imbang ana tamsami. Kejawi amung gumelaring kayiwangan Suralaya. Ya kayiwangan Jonggring Kailasa, ya Jonggring Saloka. Paku jamur kataliwarno Suralaya sura tekesi jiwa kang wis kancet tataran luhur dening loya tekesi jagat yekti ing mriku sasananing titah kang wis kancet tataran jiwa luhur stula sarira dumuning ing jagat wadhag lingga sarira dumuning ing jagat kasukman dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur wiwit saking prana salira minggahing komawana salira tumunten komo saliro, budi saliro, wekasan atmo saliro, inggih mriku jagating jiwa luhur, utawi sinebut kayiwangan. Pramila sinebut kayangan Jonggring Saloka, tekesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken keblating panembah. Sinebut Jonggiri Kailasa, tekesipun kayiwangan ingkang sinung cahya sumorot, pindha sloka binabar. Paku jamur kataliwarno, tekesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti. Senajan kadha kayangan ingkang gemelar, Sulendra bawana ngarga tahana swarga maruta, sela mangumpeng cakra kembang, nguntara samudra lan sak panunggalanipun. Nanging datan kadhi kayangan Suralaya, jringging mriku satunggaling sedaya kahyangan, bebasan menang murba, tan menang pinurba, menang masesa tan menang winasesa. Ana padhang dudu padhang ing rahina, ana peteng dudu peteng ing wengi. Nadan datan mbukun ora krasa lesu, datan ngunjuk ora krasa salit. Lah, sinten to wae ingkang dadi gegudhanganing kayiwangan? Mapan ana swilane dewi-dewi. Nalendra jejuluk pandhita peparap lamun dewa wiwit menang pawisik. Ginocap mudhasa namaniro dosa 10 nama wis mestani. Pewisik Sang Hyang Bathara Guru. Ya Sang Hyang Jagat Nata, ya Sang Hyang Jagat Karana, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Catur Bojo, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati, ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Pasoprabu, ya Sang Hotipati, ya Sang Purwacarita, ya Sang Purwakanda, ya Sang Manikmaya. Risa jolongga madaning Sela Kandha Waru Binangun. Wonten ing Bali Marti Kundha Manik. Sinebo sanggaring para widodara widodari, para hapsara hapsari, aglar mekambir mlebar, yaya samudra datan tepi. Sinten ing kepareng nyangket bilenggaing Sang Hyang Bathara Manikmaya, menika to warnane kami tuwaning kayiwangan. Lenggah wonten ing kayiwangan sidik pangudal-udal pawisik Sang Hyang Bathara Narada, ya Sang Narada Dadi, ya Sang Kanika Putra, ya Sang Watek Resi, ya Sang Resi Gana. Katingalan gajajar kelawan Sang Hyang Manikmaya malih bali Mardya Kundha Manik mengkraken atmajaning Sang Hyang Bathara Guru ingkang angka catur. Jawata ing Slendra bawana nenggih Sang Hyang Bathara Indra. Ya Sang Surapati, ya Sang Resi Upadya, Mabukuh Susilastawa, Madyunga Kanjeming Bantala. Sang Hyang Bathara Indra mengkraken dewaning pepati nenggih Sang Hyang Yamadipati. Ing wingking ngandher blabar sangganing para hapsara hapsari, para jawata, widodara, widodari, jejel, riyel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo labet kata merosebo ing alon-alon hamludak gendira rontek umbul-umbul kekiterhangen danu naliko semanten parantini Sang Hyang
Manik Moyo dari kepangamat darbangan dikan. Dupi mulat rawipun ingkang roko Sanggiwang Narado si kromurwani pangandikan teko mangru jiling pangandiko Sanggiwang Bathara kuringking dereng kababaring lisan. Kita hamong satan.
bengleng miyang sasangka wayahnya lagya lumaras mangrengka lareng puri yakti ana Sirmandaya Mandaya Sekaring Keswa Jalatri Kapitan Neng Sarya Dening Wangkawa Andra Sumembur Sangking Saliro Risang sekareng nalendra lela lela Risang sekareng nalendra sukmeng nala Rum setyo Asmara Dewa Dewataning Sukmengnala Salira Madibya Dibya Sang Nata ngandika alon om om mastunama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Kayiwangan Bali Martiyo Kundamanik. Sarawandika Kakang ingkang rayipun Manikmaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk kersanipun Kakang Resi Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Ah, werkencang warudayong, Pak Pong, Bu Bolong kali cude sapa sing gawe? Nene nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing ngroko ing sithik pangudal-udal asung pambaginipun madheka Adi Pramesti Bathara Guru dhateng ngroko pun Bathara Antarada. Saha sawan kula tansah pinaring ing kawidadane ring sambikala. Namung kemareng kok ingkang ngroko ing sithik pangudal-udal kepareng ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngroko kunjuk ngersa madheka Adi Pramesti Bathara Guru. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang. Boten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Narado. Ah nggih sampun boten kirang prayogi pisuwanipun makanto ing sithik pangudal-udal. Wonten ing Datulaya Kayiwangan Suralaya menika Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra?
sawetara nggonena suwan ana ning ngarsaning panjenengan ulun prayogakna nggonena ngadhep Atmaja ulun Bathara Indra nutun ngestaken dawuh pukulun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bathara Surapati namung kepareng ngukul ngaturaken sembah sumengeming pabektenipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk sandha padha paduka Hyang Adi pukulun sesembahan kula pukulun sang Hyang Bathara Guru Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana Bathara Indra kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan apa dene sira Yama Dipati prayogakna nggonira ngadhep kawula nutun nun inggih pukulun sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektenipun ingkang putra kunjuk sandha padha paduka Hyang Adi pukulun iya Yama Dipati lan tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tumrapa marang jeneng para kulub Yama Dipati kula bendhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan penyarikan prayogakna nggonira ngadhep ngarsa ulun penyarikan kawula nuwun pukulun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun penyarikan namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap cenila paduka Hyang Adi pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarikan ora liwat prayogakna nggon kita ngadhep kawula nuwun ngestaken dawuh Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis lenggah madyaning Bali Martya Kunda Manik mesthi kemawon kagiyat sutaning penggalih paduka Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke ing ngrayipun Manik Maya ngawontenaken pepanggihan madyaning Bali Martya Kunda Manik mongko menika sanes dinten pepanggihaning para Jawata ingkang pendhak-pendhak tansah dipun wontenaken wonten ing Bali Martya Kunda Manik Kakang Resi Narada mestinipun mekaten di gurawalan raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal sasampunipun kula nampi dawuh timbalanipun Adi Pramesti Bathara Guru bilih rikalenggan samangke kula katimbalan sowan wonten ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru atas menapa kagiat raos sing manahipun ingkang raka sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik teka kathah sangganing para Jawata para widodara widodari ing sami ngempal wonten ing madyaning Bali Martya Kunda Manik menika Kanjeng Nabi Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata malah samangke gandeng ingkang raka sampun keparang sowan tumunten kula cumadhong dawuh timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa di dene ndika ngawontenaken pepanggihaning para Jawata menapa wonten bab ingkang magepokan kaliyan jagat raya teka paduka ngawontenaken kawontenan wonten ing Bali Martya Kunda Manik menika Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada menapi sasampunipun ndika kakang paring dawuh ingkang mekaten ingkang rayi pun Manik Maya radya mbabaraken menapa ta wigatosipun dene ingkang rayi ngawontenaken pepanggihaning para Jawata Kakang Resi Narada menika langkung prayogi mugi andadosna ing kawuningan ingkang sawetawis dinten para Jawata ketingal jenak miwah ayem tuwin tentrem anginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak nanging boten kados sak gedhakan dinten mangke sampun wonten tigang dinten etang kelenggane nggo dinten sak mangke menika kayiwangan kadidene ketaman goro-goro Kakang Rodo menawi Kakang Resi Kanika Putra menika mangertos menggah menapa to sababipun dene kayiwangan ketaman goro-goro ingkang kados mekaten goro-goro kayiwangan menika kala wau tuwuh saking menapa lan sinten ingkang ndadosaken goro-garaning kayiwangan keparenga Kakang Resi Narada paring pangandikan dhateng ing rayipun Manik Maya Kakang Rada dalah nuwun sewu lho di mboten ateges kula menika badhe andhuh dhateng kepareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika babar pisan mboten tuwin kula mboten badhe selak dhateng dawuh pangandika paduka menika babar pisan mboten dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi ing raka wonten anyelaki dhateng sabda pangandika paduka Kakang Resi mekaten inggih namung kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ingkang raka ing sidi pangudal-udal nun sewu
Paduka menika dewaning para dewa. Paduka menika nalindraning para Jawata. Sampun malika mubah musi ing para titah. Nadyan lumampahing maruta, kutu-kutu walang atoga kemawon jinaring wonten ing pangwaos Paduka Adiprawisti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara kayiwangan kemawon, Paduka teka dadakan dangu dhateng neraka isih dipangedal-dal. Kula nuwun sewu menika mujudaken pandangan menapa panodi tumrapipun ing neraka isih dipangedal-dal di Kakang Narada. Menapi sinten tiyangipun ingkang mboten ngertos nadyan titah sak jagat menika sami prisa. Kula menika nalindraning para Jawata. Kula ingkang mangreh gesangipun para kawula sak jagat. Namung kemawon sedaya kisami priksa bilih ingkang dados kami tuwaning kayawangan menika Kakang Narada. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaos kami tuwaning kayawangan sesepuh ing kayawangan Suralaya. Inggih menika Kakang Narada. Nadyan estunipun kula sampun mangertos nanging menapa mboten langkung prayogi. Menawi pemanggihipun ingkang rayipun Manikmaya kula cocokaken dhateng penggalih Paduka Kakang Narada. Dalah mekaten to inggih kasinggihan mekaten Kakang Resi Narada. Inggih namung kemawon mugi dados neng kaweningan. Mbok menawi wonten gesaipun pemanggih samangke sampun kinten kula menika badhe wonten nglangkungi dhateng pangwaos Paduka Adiprawisti Bathara Guru. Nanging sedaya menika krana kutunge nganalar cingkranging samubarang ingkang sinandhang dhateng neraka isih dipangedal-dal. Kakang Narada mekaten keparang radi mingset anggen kula ngabiyantara. Kula semanggaken purbawasung ngaso Paduka Kakang Resi Narada. Inggih, ngestaken dawuh di Adiprawisti Bathara Guru. Long-long lamyang linggang driya Lirwang Candra kata wangan sumo ing jas katu rita limut kabiyataning roji ra ya ma namun kaku wongin kaku ngengwang wiseso Adi Pramesti wonten timbalan ing adawuh Kakang. Mitra sak pangertosanipun ing neraka lho. Menika namung pangertosanipun ing neraka sing dipangdal-dal. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan menika kapirang dhateng pinten-pinten perkawis tunggal. Wontenipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi andadosaken gara-gara mongko adat lupi ingkang sampun kelampah. Menawi wonten lemah sangar kayu aeng tumuli Paduka Adiprawisti Bathara Guru ingkang murba masesa dhateng kawontenanipun jagat. Siti ingkang sangar menika kala wau tumuntun kapendhet, kapamanaken wonten ing kepat kepanasan wondene. Kayu ingkang aing menika kala wau weksa kala wau dipendhet wonten ing kayuwangan kinarya umpak ing bale Martya Kunda. Menika di kasinggihan Kakang Narada, nanging saking panginten kula mboten wonten
lemah sangar kayu angin ngedatusaken goro-goro wonten ing kayuwangan. Nggih, ing ngangka kalih. Inggih menika menawi wonten setunggiling pandhita ingkang malik tinggal. Tegesipun kados pundi? Singlar saking adek-adeking kabrahmanan, singlar saking adek-adeking kapanditan. Tegesipun nerak pacak nerajang perbatang tumindak angkara budi candala. Menika ugi ngedatusaken goro-goraning kayuwangan. Namung semantara jagat menika mboten wonten pandhita ingkang nedheng malik tinggal menika babar pisan mboten. Ning angka 3 inggih menika setunggiling satriya ingkang nilar dhateng kasatriyanipun madeg Brahmana menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Lumpia ingkang sampun kelampah. Inggih menika lampahipun wayah paduka ing Madukara pun Arjuna. Anggenipun dados pandhita wonten ing pertapan Ngendrakila peparab Begawan Cipta ning duk nalika semantara ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Ingkang salajengipun menawi wonten satunggiling titah ingkang nerak pacak nerajang perbatang minggah dateng kayiwangan. Kepengin ngungkuli dateng panguwaosipun para Jawata menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Contonipun sinten Kakang? Tasih wonten sambung rapetipun kaliyan pun cipta nggih menika Nalindra ing Imah Mantaka Prabu Niwata kawaca. Anggenipun kepengin dados nalindranipun para dewa. Menika saestu adamel gara-garaning kayiwangan. Malah dadosaken bingung ing sang yom para Jawata wekasan meh kemawon Suralaya bedah duk nalika semanten menawi mboten saking pambiyantunipun wayah paduka pun pamadya sak mangke kayuwangan sampun mboten saged kinukup saking pengamukipun Prabu Niwata kawaca. Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten. Tah perangan ingkang sampun aturaken menika kala wau saking paninganipun ingkang raka ing sidik pangudal-udal menika mboten wonten di dados engga sapriki kemak menika paduka dipanasti Bathara Guru menika ngraosaken gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan hawa sumuk ing kados mekaten menika kala wau kula nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ingkang ngeroko dereng saged anjajaki dhateng menapa ingkang nglampah wonten ing Janaloka. Ung Mastu nomo sidam sekaring bawon langgeng Kakang Rodo menawi telu mekaten menapa dipun keparengaken kula badhe munjuk atur ngersanipun Kakang Resi. Ah, bab ingkang menapa? Menawi mekaten nuwun pangapunten. Cetha menawi Kakang Resi kirang lante panggraitanipun tuwin kirang ing panaliti. Lho, sababipun? Krana jagat sak mangke nembe wonten kamontenanipun titah, moganipun titah. Ingkang sak mangke badhe wonten magepokanipun kalian kayiwangan. Moganipun titah ingkang wonten magepokanipun kalian kan Suralaya menika tegesipun wonten pamutaipun titah Pujangkara. Ingkang sak mangke badhe minggah wonten ing kayiwangan badhe nyuwun satunggiling uba rampe ning kayiwangan. Namung kemawon Kakang ingkang andadosaken kagiyat sotaning manah kula. Teka titah menika kala wau dereng saged kula jajaki. Titah menika kala wau sinten krana saking paningalipun ingkang rayi pun Manikmaya